Ngono ya, Mak. Ngono ya, Mak. Iya, Truk. Mula kabeh lumaku kelawan Purwa Madya Husana. Kudu ngerteni menungso iki purwa wiwitane. Wadya Husana wa tengahing lelakon lan pungkasaning biye iki kudu ngerteni. Jadi ngono ya, Pak. Uang kuwi kudu ro kawitane, ro lakune, ro pungkasane. Bagong iya. Ngene to. Menungso kacipta dening Gusti Allah kuwi. Supaya sekabeng manungso iki bisa bali ngenal marang Gusti ini, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Ananging krana katutupaning lawan jasad iki, mula ora bisa ngerteni piye mungguhe makrifat marang Allah utawa iso bali marang dedalaning Gusti Allah. Kasebab akeh pepeteng sing nang gening batin utawa ati iki lho. Oh ngono ya, Mak. Iya, Truk. Terus piye, Rama? Petruk kepingin takon. Iya, takon apa to, Le? Ngene, Mo. Sadurunge sepurane sing akeh, Mo. Sejatine sadurunge gumlaring sekabeh ngopo kang dicipta dening Gusti Allah iki mau. Petruk arep takon dununge ngungguing pangeran dhewe ku ning ndi, Mo? Oh, lah dalah. Yen wajibing mungguing manungsa iki kudu ngerteni kelawan sifat rong puluhing Gusti Allah. Yen ngakoni ngimani yen Gusti Allah iku ana. Ning anae Gusti Allah iki gano sing ngawiti. Ning akhire Gusti Allah ya ora ana sing kang mungkasi, mula ning mung sifating wujud. Oh dadi ngono ya, Mo. Sepira Mo anggoning lumadiye ning menungsa marang Gusti Allah iki kuduwe piye, Mo? Wong ini to, Le. Ya. Mula nate Rama ana suwijining diterangake ing bebukaking patraping ganepe amejang lawan ilmu makrifat. Ya kuwi apa sing diarani belajar ilmu makrifat kuwi padha karo belajar ing kasampurnaning ngawurip. Dadi wong kuwi kudu belajar makrifat ya. Lah ya ta mesti to. Cara basa rapi wis ngendikake diterangake awaluddin makrifatullah, mulaning sing wajib anggone awake dhewe sekabeh kawula iki kudu bisa ngenal marang gustine yaiku ang maha pencipta Allah Subhanahu wa ta'ala.
supaya ora tiru oleh lelakon ning awake dhewe, ngumawula awake dhewe, netrapake apa kang dadi lelakon nang alam donya iki, mujudake saka sifat kelas asing ing Gusti Allah. Oh, dadi ngono ya, Ma. Gusti Allah iku duweni sifat kelas asing. Lah iya to. Gusti Allah iku sifate Rahman Rahim, mula kasebuti basa Arabe Bismillahirrahmanirrahim. Apa iku mau maksudte mau? Ya mau Petruk kepingin berdoa apa maksudte mau?